iki di samping nembang pinter, nyanyi pinter, ki sekolah yo pinter ranking terus lho ya Dik ya. Masa? Ya, ranking ya. Pinter ya. Saya tak bedhe. Anu Presiden Indonesia sapa? Jokowi. Wah, pinter. Gubernur Jawa Timur Pak Dekarwo. pinter kowe. Lah, kowe yo pinter. RT-ne ngunut. Ora sekolah, ora nyoba lho. Lah sekolah piye wong dolan kuning hujan kok jaremu. Ora sekolah. Sik to. Teleke sapi apa? Kletong, Teleke wedhus. silintel, Teleke pitik. lencong.